kuwi tak loh, dia nak jaluk barang kuwi. Sing jaluk kuwi fotokopine wae to. Kuwi daftar kuwi tak gawe loro kuwi. Heeh. Ya iki sing iki ya. Sing iki apa iki to? Aning tuku siji anek. Siji lah ora apa. Iki apa ndek ya? Ya enggak, itu kan beda-beda. Kayak kira awe nyetak meneh. Oh no. Kabe, kayak kabe. Iya, kemah. Kembar kok. Ora, ora kembar. Iki kembar lho. Ya ora, tampaknya kan beda ngarep karo samping. Ono pak ring kok nek ono sedhi. Gambar yang masih ngurung pasiran. Bayar ngono to. Tuku 300 iki, tuku 600 ya nek loro berarti dene. Loro didol siji, sijine wedekne lah.